Gak apa sama ning kene. Mbah, pengaruh genang-genang gue joran pancing ini loh, yuk jelas mancing. Aku kira lagi latihan mancing, cara memancing yang benar, prepare. Gawe apa lo? Loh, gak krungu toh. Sesuk tanggal 22 Februari ki ndek Umbul Bening ono lomba pancing. Iwake sampai 150 kilo. Oh, terus biayanya gue mek 75.000 ya toh. Mari ngono, durasi 3 jam. Kena gawe waktu luang pas posoan ya toh, dadi iso nyambi ngabuburit. Lu sampean mancing le pacane ngene iki. Apa gak bahaya? Mancing apa ini dress code? Kan gak enak tuh, terserah tuh, bebas tuh. Wong kene losok ya jalan. Ra sido mancing iwak terusan, mancing Aku sih sami. mancing iwak, wong mancing embo, mancing iwak ambek mancing keributan gak sih ngene iki. Pokoknya Umbul Bening ya ta, ngisi waktu luang karo ngabuburitan mancing sik engko enek ngene enek bonus ya gitu wis. Seneng aku mancing. Ngene iki aku mancing iwak apa mancing anu? Mancing apa? Mancing ijen kali. Bapak-bapak melotot gini aku ya lah ngene iki ya.